enek 5 enek nduk akhirnya Kanjeng Nabi mudhun pinanggih kalih Mbah Nabi Musa Muhammad dawuh sampun pinanggih dening Gusti sampun digawani apa panjenengan kula dipun betani salat wujude pira 50 bali umatmu kon ngakoni 50 bakal ora bakal mampu akhirnya balik bolak-balik sampai akhirnya ilang nole karek 5 bener apa bener 5 pas kan 50 to berarti ono angka 5 ono angka 0 iki sejatine gak ilang tuh tak dudu rahasiane lho dudu iki 5 salate to bener nggih Islam bener Islam nggih enek piro huruf Islam Ruh Islam I-S-L-A-M ini apa? Kok iso ya waktu Jawa ya? Ini apa? Loh S ada apa di balik ini semua? L aneh M awakmu ki sik halo M kowe M wis mari salat to Islam Isya subuh luhur asar maghrib paham sampean pengen salat 5 waktu khusyuk tenang nih sampai pengen sholat 5 waktu khusyuk pengen apa badan pengen deh sak suwene kowe sisa apa dereng innalillahi wa inna layak sholat rene olah blas halo sholatku pengen khusyuk syaratnya wong majayan muslimat nek sholat 5 waktu mau pengen khusyuk syaratnya kudu iso kono kamu mendelok saya tidak dong iki apa tanda dia kamu betul syaratnya atine kudu kudu suwung antar ngepot ya Allah 55mu bakal iso sampurna nek atimu iso kosong atimu iso enul atimu iso suwung aja mau ngaji ayo coba halo berpintar nulis halo ya Allah Diajeng Mujaya yang aku nyawang pasuryamu lirik aja kembang mari disirami kok ya seger kabeh orang ini si kesel tentu orang ini si ngantuk ya dia ya wis aku meh dobel wis ya Allah sallallahu alaihi Nabi Muhammad salat nek salatku pengen khusyuk atine kudu kudu suwung kudu lah atimu ki wis kosong apa durung iki lho masalah iki atine jenengan pun nol apa dereng
Kenapa kok ini kok gak ono sing jelas nih? Nggih, napa mboten? Salat ku pengen sampurna, salat pengen khusyuk, seolah Allah mendelok. Melihat awake dhewe, nggih napa mboten? Ngapunten, nek atine menungso wis iso kosong, wis iso ndul, wis iso suwung, aku yakin salatmu bakal iso khusyuk nak. Anane sampean durung iso salatmu khusyuk, mergo atimu sik kebek ya nduk ya. Kebek ya nduk ya. Lahir. Terus noh, lahir. Jiwa, jasmani, jaba, jero. Menungso sementing jabane apa jerone? Umek kok dhewe. Manungsa sing penting jabane apa jerone nduk? Nomor 1 belajar uber bagus jero, aja mok nguber bagus prejenganmu. Iki ngapusi nduk, iki ngapusi, iki ngapusi. Gene apa betul? Jubah ngapusi Pak. Apa mesti wong jubah itu mesti apik wonge. Aja gumun nduk. Mulai ngisor putih, sorban putih, jubah putih, ketu putih, imamah sak tambah putih. Durung mesti wong kene putih hatine. Nggih napa mboten? Ana kalane kae dienggo ngemis-ngemis nduk nggo ngapusi wong-wong. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Sarung ngapusi ora nduk? Sarung ngapusi ora? Nek jerone sarung nduk. Halo, oi, ojo gampang, pas tapi kalau khairat berlomba-lomba dandani jerone bagus nih jerone, jobo mikir ya yodo, jobo je, menungso sepenting jobonya apa jerone, nek jerone apik jobone bakal dadine apik do, sing darani jero iki jenenge paham? Lah sak suwe niki sampe nek salat atimu isine apa, Nduk? Jen. Mbah, nek jenengan salat niku atine sampean isine napa, Mbah? Ya Allah, sembarang kok isih ngene kene ya, Nduk ya. Mulakno iki darani salate wong munafik lain di mulut mulut dilantang takbir nyebut asmane Allah ning tibake atine isine nggih napa mboten padahal lahir jiwa jasmani ayo belajar nul ya Nduk. Piye carane Gus? Kula niki nek salat pengen nul. Anak gak tak gowo ning salat, cicilan mandiri BRI mboten mikir. Halo. Lah atine sampeyan nek salat dibeki urusane Nduk. Iku tandha nek sampeyan luwih seneng donyane timbang seneng karo Gusti. Nek sampeyan seneng Allah mesti ning atimu sing enek Allah. Nek sampeyan seneng donya atimu isen-isene ya donya. Sawah nang kene, toko nang kene, sapi nang kene, pasar nang kene, anak nang kene, utang bank nang kene, cicilan nang kene. Mergo terlalu sayang hubung dunia, cinta karo donya. Mulakno masya salat sing dieling-eling tetep urusane kok kene ya nek wis kabeh bener sampe kata nggih napa mboten mulakno yen Nduk belajar alon-alon ya jeng ya Gus carane piye to Gus kula niku nek salat SPT saged blorosaken khusyuk salat nek nek salat Nduk aku tekok jawaban ya jeng sampean tau mangan tuku bakso rawon, soto, gulai, sampai tuku panganan itu jadi sing mbok tuku apane to, Nduk? Sing banter. Sing dituku apa, Cik? Rasane.
Betul? Daging itu mau sarono kok. Masa daging nek masaknya ora enak ora bakal kowe balik kok. Nggih napa betul? Berarti sampai tuku pangananku sing dituku napa? Rasane, Nduk. Betul napa betul? Iki lho, Nduk. Sapa wong salat iso nemokne rasane bakal ngerti nikmati. Piye Nduk rasane bakso niku kono enak. Rasane nek wis iso ngrasakne bakal roh nikmati. Berarti rasane dhisik apa nikmate dhisik? Bener nggih? Sampeyan pengen? Pengen? Nomor 1, nek sampeyan pengen salat, ayo belajar ditutupne bareng-bareng sing dirasakne napa Gus? Takbir, rukuk, iktidal, sujud, tahiyat awal, tahiyat akhir, Fatihah, donga rukuk, donga iktidal, donga sujud. Ayo belajar kurang kompak carane ngrasakne pripun Gus? Aku roh sing tak adep iki wong wedok-wedok kaum hawa. Nek trimo sapa pawon bendina ya Nduk ya. Nggih napa mboten? Jajal to Nduk. Tanggung jawabe wong wedok kuwi abot. Masakne bojo nek ora tepak masakne mesti dipaidu. Nggih napa mboten? Mergo pancen bojomu wis kabeh wong sing dirasakne iki rasane. Nggih napa mboten? Nalikane sampean masak sadurunge mbok sugone bojo lae mbok incipi dhisik to Nduk. Mbok rasane dhisik to. Sampeyan nek rasane masakanmu enak gak enak karo mendeni